Karo motor. Sok masuk dalem. Sang duit ora ono. Aku dadi anak nih, jam aku ditolak. Aku gak bisa hake. Tes aku lawan piramu. Aku cukup menang. Aku kilangi kowe kepengen aku setelah sakit aku pasti cuma habis. Uncarane negara ping kalingga lamun ora ana aku gampang sing nganti saiki dadi simpati saka iki tak kira ping kalingga ora uncara pindho andae iki murah-murah mung perkara taktik bapak. Iki loro ati bapak bisa. Aku supaya bersabar. Aku jijik mana? Aku geni rosok. Nek aku rosok aku gak rasaku. Begini mau aku coba menang habis. Supaya satu sikit kan jodoh ambilan aku tolak. Pancen aku lagi sonombo nanging batin. Jalaran kowe iki ngutuni. Namun ora kaku sakit sinambulan tresno. Kowe bakal dadi ibu besok aku. Nanging iki kan dadi pojok rancangan buktekake. Senajan aku Bambang wis kagesan kalau bali dadi aku sakit sore aku tolak. Oke bagus. Ini kowe ora bakal takon jawaban lawan aku tolak. Ganti jalan. Kowe adalah bilang aku Bapak. Kowe gampang ucap supaya aku lali. Kamu mau kowe bisa dengan aslopo lawan kowe. Tahun-tahun basane aku bisa nampak hargane kalakson. Mung aku dituduh. Mung menake pendidikan negara katiba kamu. Mulu kan tidak dapat kunowo.
iso nampel kertas pisan di ora tumbuh terus iki nang bicara kali dalan supaya kowe bahagia kuwi kanthi dalan kapusan yen pancen kowe sing duwe apa yen pancen kowe kepengin omah-omah karo buat anggolan iki nang kepala yang menurut jualanmu gue lah pengen gue disini masuk ke sekarang yang menolak kerjanya gue dua lokasi seluruh dolar sesebaan kalau iklim kali pamitaku Anjing wis dikake kesakukan ono kapal pernikahan. Kanggo sesembahan ono ing kali. Ono tapi kuwi bahas. Kanggo
Nangis aku si kowe dipercaya mung dasare aku kaluputran mung kowe Ratu Sima nanging kowe iki kajan siji penengser pangguanku dadi kekuasane aku wong ing Linggalia saya pemirsa kowe kapasaran kowe kajupake lan pate hati sita seneng atimu aku ngerti yen aku bakal gede lakute ana ing negara kaling nanging kowe dadi manungsa sing bisa ngrasakno kang rasane mergo dina iki wis dadi sabda pangandikane Ratu Sima lamun to kabeh pangkat gajahku wika glintir jadi bejo bejaning uripku glintir kabeh pangkat gajahku omone sing kowe kudu ngerti aku bakal ento wektu dina iki mung digawé Ratu Sima yen opate Bahati Sinta wis dadi calon garwa wis kadhegoake mulai saka kuwi kowe wektu dina iki ora duweni hak sithik kowe ora duweni hak gak lan Bahati Sinta ketua siku kasa gak tak eling-eling sopo kowe aku tolak kang aku bapak ora bisa pindah rancak peruntungan nanging koyo kowe kepengin duwe nikah Islam lan Bahati Sinta kuwi aku ngerti yen Bahati Sinta kuwi katusane kancawanku aku ora bakal nampa aku ngerti yen ngono ora lidok ujare sigap yen pancen asoring bukti kebaking cara kawin banjur yen gunake cara mung kanggo kepenyangan aku bangga ora usah ngundung-undung rikala jaman semono kowe lan aku iki salah sijining kawula ana ing Kalingga jeneng kawula kuwi kudu ngabekti marang ratune apa sing digawuke lan ratune kabeh kawula kudu mangestake dawuh aku ora teges lali lagu-lagu tumrap aku mung wae aku mung iki ngundi gawe Ratu Sima aku kudu dijawaban lan Bahati Sinta bagus matur nuwun kang kowe aku ora senajan kowe mitranku nalika bar urip-urip iku mari kelu ana kesane sang Ratu Ratu Sima piye kanggo dadakan aku dhewe kaluputan sithik wae saka musuh dalam sang Ratu Sima wis ora bakal robohan nanti kapisah-pisahan piro kalau kami dalam iki aku tolak aku banget ibaratnya aku wis nyebrang kekonan dalam segoro bacot tak betake namun kali aku tutup joget tak kendali aku banget aku kepengen netes sepiro kemawon aku bakal menika badhe kula emosaken satemah boten dipun rewas kok emosi kok elinge seperti tidak aku mentul aku bakal ngerti tidak aku bakal badhe gonjek kalian Ratu Patih Bahati Sinta Patih Sinta
manut. Angin panjenengan menapa pamasok ing kala kali. Sampun alisir dados pengayuman. Amun piwulang agung buddha dharma menika menawi panjenengan didamel becik piwalese dak becik. Nanging katik ngopo? Wonten kirangipun menapa aku Bapak dateng Linggalingga? Saben-saben tepat muncul ingkang damel geger ingkang saged menas sanes aku. Namung kemawon gadah kelepatan segede dengan boten memu dak melampaui aku. Kagem bibi perkawis pikir anak lamane aku tak ono domo iso nanging tapi nanti kegowo nganti kemukan pati mulo Ratu Sima aku dakar ora perlu kita ajeni jalan kowe serang ajeni makan dalam dunia aku jaga anak bocah lawan patihmu anak cinta sing nalika semono katresnanku ya sejati yen pancen aku tolak kirane aku saka ring-ringatimu iki aku Bambang sak dunia platform kami dono tak obrak-abrik kali-kalinya ayo musuh ini musuh aku